DC Rudi setahun dari ngene lho. Setahun iki kok. Ngene lho ya. Mbah, jadi maskermu suka kerudung bekas kerudung manuk pleci ya jadi. Jadi Rudi, jadi Rudi. Wedano. Oh, wedan. Mbah, asline to mbah ngedu dhewe, mbah. Asline ki ra seneng mbek jenengan. Kita ngedu to. Ya ya. Ngene kok bajan iki. Ketahe meta dhuwe kowe. Ki asline ra seneng mbek awakmu, mbah. Nek gitu, mbah. Ngomong masker ape-ape ngomong kodong manuk pleci. Iki masker iki larang iki oleh sewu iki. Oleh 5000an. Gunmu piro? Alah. Nemu ae lek. Iki kaya mesti wong golek tegesan lho. Iki ana kombinasine, yo ilang ya. Ana lese ora, Mbak? Lese. Meta lebu YouTube kok. Ana lese ora, Mbak?